Tuh kok ngerti mau? Ngerti mau, yang dia ngacauan itu lagi lagi ini ngopo aja ya, ada penting kok ya karena muslim mau ngerti pak, ngapain bu pindah ya di jaman ya, kan bapak itu ngomong bulan ini ngene rencang terus yang ternyata kan mau mampir mau silakan dua kali berapa kali silakan dua kali adik adik itu iya mampir apa pak di santai sudah karena kegiatan ya buat pak Reyar ngopo ya karo gue inspirasi ngopo atau apa ngomong di pentas mbak Menowo eneng sing nyaranya harus di gue pangan dan jadi menawi apa? Buatan tanggapan yang tadi ke sehari ini mau kemauan kegiatan dengan ya yang jelas ke masyarakatan masyarakat ngurip neng desa kan ya itu karo kutho ya ya semelu kerja bakti ya ya jagong ya apalah bangkunya ya positifnya ya di sela-sela waktu yang longgar ya latihan sabet golek-golek bukal sing anyar apa piye ngono kan. Sing penting kegiatan positif. Ajare piye dhisik enek sing ngendika nek dalang ora kena diwayo. Ya dalang ya mayang tok, kuwi bener apa ora kan awake dhewe ora ngerti. Wong nyatane saiki dalang enek sing dadi dosen, sing dadi guru dan sebagainya ya. Engko sing bener sing endi, sing salah sing endi. Wis awake dhewe banyu milih ngono lah ya kepenak. Halo, wingi nonton napa channel jenengan kok? Paling ngono ya. Ya gue keringet dan ya kesehatan ya penting kesehatan larang regan bakar lemak-lemak Mas Tomnya sih mau pak? So, ini malam minggu sih so ini ngancur saya kata lah sih pak? Wah lumayan lah alhamdulillah pokoknya disyukuri ngono wae. Manut karo sing itu banget tuh rezeki. Ini iki sepi. Yo, sasine sasi. Anu kok apa? Musim hujan rendeng. Apa nopo itu ya? Karena ini padatannya kok terus akhirnya ini kan kerap derek. Oh, metode apa? Ini iki. Iya. Iya, kan sudah kali. Yo nek sepi ora kaya sepi lek kadung rame arep golek waktu istirahat e. Angelan. Padahal terbodoh ya Pak Jinan. Iya, terbodoh biasanya urut tanggalan iki biasane. Ya ora ngerti sok ben piye nang ngerti. Manut kan. Niku rencana kula putri ngandikane budhe nganu sinau napa sabet. Sabet Pak. Non sewu Pak. Jenengan ngono kok. Putra sabun wonten ngono jenengan unggah teng YouTube wonten ngono kok mboten ajrim menawi dipun tuntut dengan ngono. Lah, lha nyapa lho dadak wedi iki? Wong umpama ora tak unggahke dhewe saiki ya ning YouTube ya wis akeh banget rekaman sing padha anu. Wong oleh wedi ditiru ya wis ora usah mayang. Mayange saiki nek nonton langsung kan ya iso ditiru. Wong saiki HP wae kena ngerekam. Wiso to pengen sabutan kaya aku di syuting ning pas pentas, engko tekan omah dipelajari iso. Engko terus golek di tiru kok ora entuk ora nek anune kok ora nek apa jenenge hak cipta seni ora enak ngono. Niku bebas. Bebas. Hak cipta. Perkara apa meneh sing niru luwe apik ya monggo. Pamane kok niru terus luwe laris ya monggo kuwi wong rezekine wis dhewe-dhewe kok. Jadi awet dia rasa awet di turun ilmu kuwi nek digembol kan orang bedos. Yo nek iso awet dhewe nek urip iso bermanfaat karo liyane ya. Rasa angel-angel rasa. Monggo lek pengen niru wis monggo.
pamane kok enak waktu longgar, dolan rene. Ora ngajari sahabat yo, ayo. Iya, iya. Ora anel-anel. Padahal mun kata nggih Pak Seniru nggih. Ya, ya kira-kira ya wis oke, ora ngerti. Atas kula niku, napa niku krungu kabar nggih, tak kira krungu kabar antar salah satu mahasiswa. Masa sarjana mana yang buatin pintu? Gitu, yang napa niku yang rawuh teng mriki dan memantari Bapak. Itu kesannya pripun, Pak? Tinggu tesis. Tesis. Nek S1 kan ae apa skripsi ngono kae. Ya juga tesis. Diteliti yo gaya paklirane. Gaya paklirane kene iki piye? Ana anggapane sing mau wawancara iki yo jare beda karo dalang-dalang liyane. Perkara beda tenan apa ora kok enggak ngerti. Sing ngerti kan sing iso menilai kan masyarakat karo penonton. Sing penting kene berkarya piye carane iso nembus pasaran, iso laku, iso disenengi karo masyarakat. Ngono wae. Terus sebelum Bapak dulu di Mangapunten sampai dengan titik saat ini nggih. Niku perjalanane Bapak seperti napa? Nek para napa kula kali rencane kula. Ya padha awak-awakmu kono kuwi to. Sekolah neng SMKI, yo kos, yo sok ora duwe duit nggih arep tuku mangan arep koso. Berarti mboten del ngeten iki. Yo ora lah. Jenenge wong proses iki saka ngesor lah gak iso munggah. Gak enak sing langsung madel nang Joko nek panjenengan kuwi yo wis dilairke anake dadi anake wong sugih. Langsung bapake wis kondang melu kondang wis ora ngrasakne rekoso kaya awake dhewe-dhewe ngene iki. Sing kudu bare basane nalene weteng, ya sok keluwen mergo arep tuku apa-apa ora duwe duit. Sing ngono kuwi. Yo lah. Padha ae aja disawang saiki. Kabeh do nyawang Pak Kangko saiki ngene iki lho. Dhisik-dhisike padha-padha awakmu kuwi lah. Kadang enten anu sing bilang seperti ini lho Pak. Pak Kangko ke lumrah di dalam kundang wong amir sewu basa kasare wong nek basa kasare nggih, iki basa kasare wong bapake Pak Kangko iki keluargane Pak Kangko wong duwe siung ngene men kata Pak. Tapi kan nek kula mboten pangi kali jenengan langsung terus yo dawuh kali jenengan langsung kan kula mboten marem ngomong kok jari ini. Iya. Ya bener Bapak mbiyen iki dalang kundang laris ning di area Jawa Timur. Kurang dekat dan sekitarnya. Ning apa mesti nek anak dalang kondang bakal kondang? Enek to? Anak dalang sing bekasan dalang kondang terus ora iso mayang. Malah dadi liyane mayang malah yo enek. Nek gumantung pangudine awake dhewe. Lah dhewe duwe trah utawa duwe keturunan dalang ki piye carane nek pancen awake dhewe duweni jiwa seni utawa jiwa keturunan darah seni kuwi mau yo diasah tenan. Wong nyatane nek dadi dalang laris yo alhamdulillah apa-apa ya iso kelakon. Iso sembodo. Iki ya kabeh mau kuwi ora luput saka laku. Laku ya poso Senin Kemis. Biyen tak lakoni, Mas. Dadi pitung Senin, pitung Kemis kuwi tak lakoni. Dadi pitung Senin, pitung Kemis kuwi jroning Senin karo Kemis kuwi poso terus nganti ping 7. Niki selama kirang luwih. Ya. Pitung Senin, pitung Kamis, dadi sekitar pitung minggu to ngono kuwi. Pitung minggu. Terus didhawuhi karo Bapak Haji Sukron Suwondo kae. Pengen dadi dalang laris ya kowe ya nyimono karo sing tukang dong rezeki to. Lah piye carane? Kowe agamamu Islam. Kowe ya salat to. Salat terus apa jenenge kuwi? Nyuwun salat penunan kan enek. Tahajud, sholat duha dan sebagainya. Itu nggak sah iso nih. Pomo orang iso boso Arab, boso Jawa yo kena. Gus jalan lagi mahal. Berarti pendapatnya orang-orang asalnya orang-orang itu buaya salah. Padahal kok iya kau orang kosong. Orang moro-moro penak kau yo. Orang-orang kok moro-moro penak kau kan. Oh. Ya awak-awak muda. Nih sing penting yo, sing penting mau coba jaluru.
aja nganti kleru dalane lek lemu pengen dadi dalang laris wito. Lah iki mesti Pak. Kleru dalane iki njaluk sak liyane ning Gusti Allah. Jaluk karo bangsa Demit sing nganggo tunggal dan lain sebagainya. Kan wimbo tenan ora jarene iki eneng sing ngono kuwi eneng. Tapi perkara kebenarannya nang kan dhewe kena ngerti. Ning yo bukan Tuhan bawa tenanan tak ngerti. Ayo, bayangane kok rapate apa kok larise ora umum. Kalau masa dadi pendapat koyo ngono kuwi. Iki wis monggo sing arep ngono ya monggo, awake dhewe sing penting kita-kita ngene iki dalane lurus sik bener. Njaluk karo sing kuwasa, sing tuwa ngendo rezeki. Kuwi insyaallah lek awet. Awet. Wis nak contoh dudu sapa-sapa ya, bae mitar ta. Golek gaweanmu di senengi karo wong, mbok kowe manggon ning jero lek semut paribasane yo digoleki wong. Aku tanggapan wis ora usah. Mulai gaweanmu apik, saya zaman saiki kan zaman wis HP, Facebook dan sebagainya, sosmed itu kan saya gampang lek ngelacak dalang kuwi ya dhewe pentas nang ngendi kok ndelalah enek sing apik menggoleki Facebooke apa anu iso sambung ngono ki bola-bali aku. Di apa jenenge di inbox lewat Facebook njaluk nomornya terus kebel terus rene ngono kuwi pirang-pirang iku kok sapa uban sapa anu barang iki ya sejarahe koyo ngono kuwi nek wis rejekine kuwi mbok adoh yang ngopo ila teko saya perjalanan ini ya ngono kuwi yen yo nglakoni yo belajar yo sinau yo takon terus piye carane ayo dhewe golek terobosan anyar kaya Pak Anom, Pak Narto Sabdo dhisik. Kayak Pak Anom suara. Mbak Narto ginem. Dramatis, drama. Lek Pak Mantem bikin muncul apa sing kudu dhewe terobosan. Pak Mantem ngetokne sabet. Mula ya bledos tenan zaman semono kan nuwun sewu karo apa elek, Pak. Anom sabdane sederhana, Mbak Narto ya sederhana. Lah kuwi celahe sing iso dileboni Pak Mantem mulo nganti dijuluki dalang setan ki ngendikane ngono kuwi golek terobosan sing kira. Lah saiki iki apa-apa kabeh wis dalang wis mumpuni kabeh. Lah terus isane ya nuwun sewu iso dikenal karo masyarakat wong aku wong Jawa Timur manggon ning Solo. Wong neko kok iso nganti paribasane wis kemput Boyolali, Boes, arek dina Surakarta tekan Semarang dan sebagainya. Iya mergo paklirane mungkin rodok beda karo liyane. Dari Pak Lira seger, si penonton ora jenuh ngenteni. Mesti ono iringan-iringan sing digarap supaya perubahan padat gen rasa dadak suluk. Perubahan nego laras rasa dadak suluk dan sebagainya. Piye digawe instan supaya penonton ki gundeli piye carane penonton ki ora ngalih. Sing paling angel kuwi, gundeli penonton men ora ngalih. Kuwi paling dengan berjalannya waktu dikenal karo masyarakat alhamdulillah saiki wis do ngerti wae sing penting wis kuwi nek jarane wong anu nek ngarani ya doa dan usaha srawung kuwi penting ya srawung srawung yo enak to srawung lek tambah dulur tambah rezeki ngene ya enak nek aku ke Tulunggar pas pinuju bingung disaluri lakon ya langsung leber Karang Pandan. Kok Pak De mantep pripun Pak De iki lakon iki pripun Pak De? Pak De mantep pun tidak ora kok angel enggak mesti dibutuhe apa saisone Pak De mantep mesti di jlentreh nih bab sangkit lakon sabet dan sebagainya. Kumpul. Lha aku ya enteng wae unggahne apa kuwi teknik sabet terampil, wis ora nek masalah. Wis monggo sing arep niru, pengen niru ya semonggo wis malah. Berarti karyaku ki disenengi diakoni karo para nuwun sewu dalang-dalang pemula aku sing pengen berkembang. Ya pengen ajar sabet kae, kok ya harus di gelar ajar. Niku to sing pengen ngetek mawon kita wau sobat apa sobat. Mboten, mboten, Pak. Mboten. Niki lho. Kok seneng ngetek niku kok. Wah, lu ngapa? Yo anggo dipraktek ning kono. Sing ukal sing ndi, sekarang sing ndi, sing anu takokke lho, Pak.
Contoh ini aku iso, nyara iso ya. Mesti sakit dong. Blake pundi to. Atas pulau rencana gimana tuh Bu, Pak sing pun sing sae ngene tuh tunggu ngeten lajeng. Ya jeng gawe ora iso, sone gigit gitu. Nek sing penting aja anu lho. Aja mesti wi mong ngandelke sa apa sih sa aspek pakliran. Enak to, sabet. Enak ginem, sulo, banyol tapi kudu kecakup kabeh merata mulai ngurus sabet dok, penonton ya jelas di subuh sabet sewengi dikai sing seger-seger ngono piye enggak benar pak supaya apa jenenge iki penonton iki ya jenak ngono mau suarane apik sewengi suluk terus ya penonton jelas suwi-suwi ngono. Balen jantur ape semenge opo-opo sine jantur opo sine jantur ah wis tinggal ngale penonton suwe-suwe lehe ya ta ya pura lain ki ya daganganku yo sak ngertiku nek takon tak sari ora ana sing tak tutup-tutupi raspah. Ilmu ini gampang diterulati sih lho bulan. Laris itu hubungannya kalau kabujan kok. Gua api aku yang ngopo nih orang di anu keterima, yo bisa lari. Artekon, kau ngopo, artekon umum. Orang, orang. Bukan pak. Takkan saya ngangal pisan karena ini untuk lekuk mikir. Atur-atur ini ya rasa nyuguh apa-apa oke enaknya ya ngurkoyong ini kok ya ini galung ingatan ini ya pak menyendiri ingatan boleh bodoh aku bersalah iya kan ada inspirasi ini mau harus ngopo ya harus karaoke ya rasa seneng malah seneng lihat dua-duan dari ini malah iso praktek nih bi apa iya pak ini kok aku ini cuma apa ngomong buatan kakeknya ke Nipang Wayang masih ini mau tanggung ya usah fanatik loh, karo sahabat loh buatan oh, enak tau sahabat undangan, sahabat ngendi klatenan dan sebagainya kan enak sirkas dewi-dewi ojo fanatik, aku lihat orang klatenan mau aku lihat orang undangan mau ojo, malah dicampur tapi kok dati anu malah, dati ciri khas dati kita lihat mumpuni klatenan ya iso, selagenan ya iso tapi malah jelas diolah meneh diterampil ke meneh dia caranya menarik penonton yo, ayo yuk mau ke? Mau ke? Mau ke? Mau ke? Mau ke? Mau ke? Mau ke?